Mbak Birgita? Asem. Kunir asem. Kunir asem. Kuwi manfaate, Mas. Manfaate ya enak digawak ya ben sing kesel-kesele ben mari. Sehat, iya. Ibu Kesi. Ibu Kesi menika cara jamu menika jamu suruh. Keset Ben keset. keset. Ora yo kaya nggih mimisen kae lho bulan suruh. Karo nggih ngrambang mripat. Keset atine ben keset keluarga. Nah iki, ingkang tunggalipun Mbak Tutik. jamu ngoten napa? Menika jamu menika jamu beras kencur. Kok iso? Beras kan kencur tamun dadi siji diperes sing enak rasane. Nggih, dicekokke. Nggih. Nek Mbak Lia Sundari terakhir. Menika rada gedhi menika jamu jago. Jamune rene karek jagone Nek jago tok dadi isine apa jenenge jalu tok. mangsane. Anu nggih bakso loro di sitok enak. Mi. Kyai iki nek alus nyenengke, Mas. Pripun? Nggih, sarwa tindak tandukipun bekti ngestiti alih Kyai Kakung. Bener. Kula alus niki apik. Alus pangandikane ya apik. Nggih. Bocah lak tanpa pola aluse mriyayi ngono. Nggih. Mulane duwe bojo golek sing alus ngene iki. Ah, ya bojo kuwi malah sing cocoki bojo kasar ngono kae. Lho. Iki nek sok duwe Bojo halus mek grembak, grembuk tok. Lho. Lah nek tangi turu dahar napa Mas Cahyo? Oh, penak. Sedaya sampun cemawis. Harmonis Monggo kuwi. katuran dahar kepenak. Terus kok. Lah nek bojo kasar. nyapa? Datangi. Elo wis nyepak. Karek mangan angel ram. Datangi. Blobokmu lho. Kuwi mbok golek lek dalam hidup berumah tangga, tapi lek dalam hidup bermasyarakat. Lah nek kowe ndek bojo halus, enek tanggamu kok omahe kobongan. Mosok ya ndalah melek warti kobongan. Penak bojo kasar. Pripun? Kalau melek warti kobongan dengan golek banyu, ayo kita disetel, kita digercok, kita mari genine. Mari rampung. Lah bojo halus bosok kowe. Lho, upamane kobongan be ngono. kobong. Banyu. Urung ngantek golek banyu, omahe entek bosok kowe. Ane nek kowe arepe nampa putu lak susah kowe. Nggih to, Mas? Nggih. Nampa putu nek bocahe alus ngene iki iso nuntun putrane. Ayo nduk istighfar nyebut asmane Gusti, nyuwun marang pangeran muga-muga paringi gangsal anggon nglairke. Lahir pun nang jabang bayi gangsat. Nek bojomu kasar. Napa? Aning bidan, hei! Kowe lho wis buka 18. Hayo ndangeten ngono kuwi. Lah kowe randang mekekeh iki ya ngopo? Ndase wis muntup-muntup. Susah kowe. Lah mbok golek pas tanggapan ning luar kota nggih Mas nggih. Piye? Ning Surabaya ning Jakarta, kowe nyabrang, penak bojoku. Piye? Kan teng sepi, kiwa sepi. Ndang layu. Iya, kenek bojo halus. Tingak tingung. Lho sepi. Piket. Truk urung ngantek nyabrang kalau sepi, ya ndang nyabrang. Urung teko nggon tabrak pikep bongko kowe. Wong iki asline ra trimo nek aku cedhak karo Umi. Mi, Ini nduk. Dalam nembang Mi. Loh, Nembang apa Mi? derek Loh, aja melu aku melu pas aja kok. tembang iki lho nderek nek ngene iki halus. Paling ora ki ngagem ali-aliku pampriye. Aja gue aku iki tak cipok borok kowe. boten. Halus kok. Tembange sing kepenak ya, Nduk. Apa? Ngagem bawa menapa lagi? Ngangge bawa, Oke, nggih. siap. Gandeng Umi menika sampun terkenal dadi ratu podang kuning. Oh, nggih. Nggih nglipur warga masyarakat Ngrupit kula kinten langkung prayogi ngaturaken menika. Nggih. Nggih. Umi jan. Sikilmu dawa-dawa iki renangmu batang. Kowe aja kok rungokke. Ommu yo maido ngono kuwi. Nggih. Asline nak kepengin bojone iki kaya sampean ngono kuwi. Oh ngoten to. Bojone kuwi awake guwedhi ndase Elek. cilik. Awake guwedhi ndase cilik. Astagfirullah. Domoten sampe apik belas kok. Saya tak gedene ndas. Tak ganti daster kok. Lulu lek kuwi. Cobi, Mas. Asmarandana ya. Sinebut. Wis runing iki kemeruh ya. Mbak Saya seriune iki ngomah. Sinebut si podang kuning. Sesuk mulai masak. Saya mike ijo lho Bu Kesi. Iki Mas kluthuk karo kritik iki sak set. Murup Mas. Kuwi lho set. Ayo. Cek lalu sami mawon to Gus. Beda. Beda pripun? Ha lek set ngene kuwi. Mike padha ki sing salah contohe. Ora. Nggih. Mi. Nggih. Asmarandana. Nantian wujud temong peksi
Ya tuh. Akeh bocah saiki sing ora ngerti basa Jawa, Nah. diterjemahke menggunakan bahasa Indonesia Mas Ngono. Kutuk. Kamu translate. Nah. Piye Mi? Nadyan wujude mung peksi. Senajan bentuknya manuk, Kok manuk bahasa Senajan Indonesia iki kepiye, manuk? Burung. senajan Senajan ki Jawa. walaupun Nah, bentuknya burung. Nah, ngono. Artinya Membuat tali percintaan. ya iso jan. pinter. Pinter bocah iki. Manuk iso ditaleni. Dudu manuke iki lho. Nyapa kok manuke taleni. Mbahmu ki pergi. Sing ditaleni ki atine iki lho. Manuk iki anyang-anyangan taleni karet. jempole ya. Wah, kok Lawas banget lho iki ora. Halus manis nangsa yang artinya Burungnya blunus. kok burungnya Halus manis. Halus manis halus gitu. manis Manuknya halus, manisnya blunus. mosok manuke blunus ya ayo brodol to. sing bener halus manis nang semake yo Halus. Burungnya lembut. Nah, halus manis nang semake Lah ya halus kan ya lembut. iya. Ya toh? apane sing lembut Manuke. Kowe iki lemu nguber ya ngono terus kok Mi. Lah, Wis ben repot. dijelaske kae Oh, cuma nggih. takoni. Ayo. Burungnya lembut. Tapi manis. Menyenangkan. Cekebek. Rungokke. Sudah lama berkeliaran. Ning ndi? Ning. Aku pengen muni ra pentolo ya. Mengembara. Lagi Berkelana. goleki Mencari. Sik Mosok tak bentek sik. goleki si podang jenar Mencari si mudang. Jenang. Kok jeneng piye to? to Jenenge apa? Rungokno to kuning. Jenar. Jenar. jenar Oh, jenar. Jenar itu Mas saya. Kuning. Jenar ki kuning. Mencari. Mencari si mudang kuning. Belang. hibabu Burungnya jatuh. Bosek. Kesusu ae. Ibo ora tiba, ibo. Ibo, ora tiba ki ora. Ibo karo tiba ki beda. Tak kira malah tikus bundas. Kuping ini geragas ngono kuwi lho. Jan. Kowe kakek melu. Kakek melu dalam dudak-duduk iki ngono kuwi lho. Pajak klasik angel era. Hiba bunga hatiku Betapa senangnya hatiku Waduh. Kenapa kok senang? ketemu burung. Burung apa? Burungnya siapa? Burungku. Sebelah kuning. Jatuh bundas. Diperban. Ayo. Dibelebet. nyanding bisa dadi Nyanding bisa dadi tamba. Bersanding bisa menjadi obat. Obat apa? Obat kantuk. Kenapa kok ngantuk? Walah Pak Seto tak tutup ya Pak.
Kaya wong bakul kok iso. Kagem podang kuning nggih, Gus. Siarke sik, Mas. Siarke sebelum podang kuning. Sing apik. Sing apik. Kawan ditata. Suk ndalung-ndalung. Kurang gede suarane rada gantem to, Mas. Kaya MC kae lho. Piye? Dagelan tambah loro. Loh, tambah loro piye? Oh, dudu. Wong loro kuwi arepe semenan golek nggon nguyuh kok iso. Mbok takoni. Tuwek-tuwekne klitik-kluthuk ya ngono kuwi. Ayo, Suk ndalung-ndalung niku. suara ki yo ndalangi lho. Dumateng. Dumateng sedaya para pamirsa ing dalem niku. Kecemengen kurang ngebas. Sedaya. Nah, niki cedhake nek. Dumateng. Gedhe kene. Dumateng sedaya. Kurang gedhi. Dumateng. Base gedheke meneh. Dumateng. Gedhe meneh sithik. Kalah kaya sapi. MC ngono, ya ta. Podang kuning. Sesarengan Mbak. Sati ya. Sapa iki? Umi. Sapa? Nggih. Ya, Cak. Dados. Wah. Esuk awan ning omah. Rasa
Tepuk tangan kagem Mbah Lurah luar biasa semangatnya ya. Ayo. Mbah Lurah, suheran tadi. Suheran. Nggih leres nggih menika Kyai. Matur bantuan, Mbah. Nggih. Si Umi sapa to, Umi. Umi. Nggih. Aku ora leh kesi ra apa-apa ning leh Umi. Lah niki sak putu jenengan lho Mbah Lurah. Mbok ngelingi nek asam urate ben bengi ku matur Umi. Wis jos lho. Lah Sing nggih. ngawur iki yo. Ngawur e. Bal lagi Oh, sehat. jan sehat. Tegalane kae ramumu. Heeh ta. Matur Mbah Lurah, makasih nggih. Mbah. Mbah pilih malih Mbah Lurah. Malih. Kula sampun panjenengan geret mriki sembah nuwun. Insyaallah mboten kapok dalu menika saged berkesinambungan ing benjangipun. Lah nggih, insyaallah. Amin. Mboten ketingale Mbah Lurah, ketingale rencana tahun depan iki wayangan melih mboten. Niki masyarakat iki pripun? Wayangan melih mboten Bapak Ibu. Oh, Malih, itu Mbak. masyarakat jenengan, Mbak. Berarti- Alhamdulillah. Nah, gandeng tahun ngarep mengke regane selak mundak sakniki ndang dipanjeri. Oh nggih. Bayarane omongi separo nggih. Separo, Mbah. Nggih. Nggih, kula tok man niki mboten sak. Lah, piye? Separo didomong loro. Aja anu lho, tak Piye? tuapuk. Cangkemmu lho. Iki warok lho rumangsamu. Mboten, Mbah. Warok yo ngene iki. Bangsane iki lho. Kowe mau iso muni cangkemmu ngono. Nika lho Mbah, senes kula Mbah Lurah. Mboten. Niki piyak Mbah Lurah ki sak sok. Sok ana sok orang to. Sok oleh karo sok ora. Sok weweh. Sok wis sok ora. Dadi yo Bangun, Mbah. Mbah Lurah wis pokoke sehat lalu Mbah Lurah nggih. Nggih. Melih, Mbah. Matur suwun. Ceket melih nggih. Nggih. Nembang melih. Wong Mbah Lurah ki arep nyangoni kok. Nyangoni aku. Mangsane. Matur nuwun, Mbah Mbah. Lurah. Matur nuwun mboten sah. Goleki angel meneh dinggone. Lho. Oh alah, anu nyun pangapun. Kula patesane, Mbah. Kula niku lek putih. Nun sewu. Loh, Aduh, lagi pas podang kuning iki. Kok pas podang kuning, Bang. Kuwi dudu podang kuning kuwi dares kok. Bangsane. Enggak, Pak. Betul kula wis betul matur, Mbah. Semua lancang. Bantuan. Salah duit bengkok metu aja. Ku sinten? Burya, nggih. Line sapa? Mbah Lurah kita ya rada delidis. Nom-nomane sing bowling. Lah, mau sore mau ya ngono kuwi. Oh, tutik sing awi Gur kan. iki lah enek. Nggih. Niki sinten? Kesi. Kesi ora ritek ya. Lah ora gelem lho dhisik. Kita mbiyen ya. Ketoke tekok niki sinten niki loro wong ayu ya sik mudeng iki. Kita ki mbiyen nom-nomane ya mbeling ra umum. Bir kita, Mbah. Bir kita menika nggih. Bire Bir sak kita iki bire awake dhewe. Nggih. Bir Ah, sak kita. Bir sak Dulu sak piro? Nggih. Sinten Mbah niki, Mbah? Iki sapa iki ya? Winong. Mi. Winong. Winong kono, jetis kono. Alah, Tulung Agung rika lho, Mbah. Oh, Tulung Senes desa. Jetis kono cedhak. Tulung Agung Mbah Lurah. Sing Tulung Agung. Oh, Tulung Agung. Tulung Agung. Adoh berarti. Tebih. Cara lurah ngene iki aku mudine gah. Iki sing sitoke sapa iki? Niki Umi. Niki griyane pulung. Umi. Iki lak nggonku Umi. Bukaji Umi lho. Lagi niki sok ben kaji niki nggih amin. Nggih. Omahe Pulung. Pulung. Oh iya. Wah, Mbah. Pulung sendi? Alah, Bok. Sampeyan ki Jane kula jane niku dagelan mau disebut capil kula iki. awak arek ngelungke tekok KTP barang. Hei, dagelan arep apa? Oh, bapuron. Bareng tawane alus klitik iki. Loh, jare wong halus ki ape? Meneng kowe. Mau guwetake. Gelem ora? Urun. Alhamdulillah barakallah nggih. Bantuan Mbah Lurah sehat selalu. Mbah, Iki piye iki? kalah sembarang kula. Cangkem elek erami. Sowis ora. Cakep elek. Kowe Tapokmu kapan kowe? Ah, lagi kula lagi bengi diarek. Ah, penting bayaran, Mbah. Iki Pak Cahyoe ora ya? Mboten. Ngeten, Mboten, Mbah. Mbah. Ora. Mbah Lurah, pangapunten ngeten panjenengan madhep pira? Barokahe panjenengan dalu niki. Pangapunten Nggih. nanggap wayang nyenengke piyai kathah. Nggih. Niki pun barokah. Amin. Terus duwite leh nanggap panjenengan ditampi Mas Cahyo, Nggih. paringke bojone pun amanah barokah melih. Amin. Nggih. Terus bojone sesuk nyangoni anake sekolah.
Ya. Delalah ning sekolahan duwite nggo jajakane kancane. Duit ngrupit barokah nganti tekan Solo. Amin. Niki kula jenengani 100 kowe kula keke bojoku barokah melih. Niku sen barokah saya gedhe. Nentene dhuwit pinten ndang dintekke. Mboten. Aja muni ngono. Timbangku delokne cangkemmu elek lho. Lho iki balurah ki los kok mangsamu. Lha Mas Kluthuk, lah Mbak Lurah barokah apa ora? Barokah lho, Bos. Kok iso barokah? Lah wis maringi sedekah sak Iki tak wehne yatim piatu sing ning kene ya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Sekecok. Alhamdulillah. Kita ada duit Matur apa? nuwun Mas. Matur nuwun balurah. Tak tromole, tak tromole. Tak tromole. Kluthuk iki apa nih, Ra? Mbah. Siap nggih. Tak kira kok balekne iki nggih. Dan anu nyuwun pangapunten sampeyan jenengan wis joget engko kula sang 200. Lho, hei. Kok malah mbok balekke iki lho kok iso ngono. Alhamdulillah. Pun matur suwun Nggih, nggih. amin amin Nggih, amin Mbak. amin. Tepuk tangan Mbak Lurah Rupit. Nggih, Amin, amin, barakallah. nggih. Sehat, Mbah, sehat, Nggih, sehat. panjang yuswa, amanah nggih. Tukang son. Ketoke nguwene tanah ning ndi Lek, bakul aqua. Mas, bakul ngombe, bakul ngombe. Ngombe kuwi sakmono 100.000 cukup ra kuwi. Kuwi kabeh 100.000 Cukup ra kuwi? cukup. Dumno kono, Pak Li kono kabeh. Wis 100.000 cukup kuwi. Nah, pun mriku diunjuk, Pak, diunjuk, Pak. Dum-dum Diunjuk. lawaknya, Nah, nggih, niki dum-dum duite sewunya. niki. Nah, alhamdulillah. Wis dum-dum lho, dum-dum. Iki lho Mbah Lurah, jenengan wis maringi rezeki tukang dodol aqua barang pun monggo diunjuk. Nah, alhamdulillah. Yo, jan melu seneng kula. Halo. Ngapunten para kadang-kadang bakul sanesipun mriki nyedhaki Mas Kluthuk mriki. Ya. Siang. Lah kok bakule ngene kurang 20. Ya diparingi wong kemampuanmu Dik 20 ki apa to kok iso. Bakul kerupuk, Pak, kerupuk. Kek ngarep, 100.000 iki cukup iki. Ngarep kerupuk. 100.000 cukup ra kuwi. Cukup. Kena. Iki ndang dhuwit iki dadi Siap, berkah kok iso. Pun didongke ngriko sing mirsani. Sik, Ngriko. Nggo artane dibetorien. bakul aqua 20.000 lebih. Ngriko pun. Pak Cahyo, Dalem. utang duit 20 Pak Cahyo. Mosok kok gak duit 20 ora duwe to? Ya jenenge dagel apa ya sangu to Pak Cahyo. Lah lek dagelan laris ki disuwuni 20 ngenehi ya 100 ngono. Nah, ya ngono ora kok kudu dipres. Arif. Kok iso mek 20 kok utang dalang 20. Bakul aqua. Kurang piro? 20. Oh alah jangkrik tambel malah aku wis. Mbak Lurah ke Tasku. Yo wis bareng sak. Gleling ra sida. Hei, hop. Iki dompetku mbok jikokne. Dompete Kluthuk dhewe kuwi kok iso. Dompete kancane diodol-odol. Oh, nun sewu Mas, gen kabeh adil. Ora apa-apa. Mbak Lurah sregep sedekah kok. Trimo dagelan ra gelem sedekah. Ayo. Bakal aqua ndi, Bro? Kalau ning arep kae lho. Iso mangsane. Wis. Sonen PN. Loh, TikTok bakal bakso anu. Cangkemmu. Anu rong mangkok ae. Rong mangkok. Alhamdulillah ya wis. Birgita dan juga Winong Nawangse. Lah. Tak tang tang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo. Wis kae. Monggo. Request lagu saking Bapak Sarwanto. Nggih. Kasun ing Gentan. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga ngrupit Amin. tansah emut dumateng pangeran. Siap. Pinaringan rahayu wilujeng gampil anggenipun pados pangupa jiwa. Tembangipun solawat
Nabi. Nggih. Selawat ya. Pas niku nggih pas nembe kemawon mengeti mawon. Mulutan nggih Mas. Nggih. Request tembang Sesideman Gubuk Asmara saking Pandemen Wayang. Apa iki Mas? Nggih, ya Allah. Nglorogan. Niki lho Pak rewel Pak. Apa? Jawili terus sih Pak. Aja ngono sing sopan to Mas Kluthuk. Nah, niki Mbok lho. kira ki apa wong wedok ora duwe harkat martabat seorang kaum wanita apa ora cak-cak. Jawili terus lho, wet wau lho. Kelangan 20.000 demak-demak. Mangsa. Kaya Mas Klitik lho. Nah, halus. Halus. Aku ora tau cak-cak ngono kuwi. Soale kamera iki ning ndi-ndi enek. Wedi karo bojone. Rek ngono sesuk wis langsung gak masak bos Langsung sale ning garasi. kamera sak gor-gor. Request saking Juragan Gabah Pak Sudarno. Nggih. Tembang Selendang Biru ciptaan Kinarto Sabdo. Oh nggih. Sae menika Biru. Gubuk Asmara bae. Ya, tak loro kuwi. Nggih. Tak WA ra mbok balesi. Napa pundi? Oh, tak WA menurutku aku. Lah piye to? Gak tau WA aku kok WA. Ora harus nomormu. Lah WA-mu ora tau mbalbone WA aku lho. Aku enggak mau seperti itu. aku iki jalure ya tembang kuda kuning mau. Niki bawa Pak. Nggih. Bawa derek. pocong nggih. Bawa kalengku salto karo. Kok serik men to, Dok? Kowe aja metu. Iki bawane bawa sing manut karo Pak Keming gamelan. Kowe iso bawa apa? Heeh. Kawruhana wong urip ning alam donya, pamane lamun benjang ing palastra, wong mati ning diparane. Manut sing mikul. Pinter lho cah kae. Perso wangsulan. Bener ya. Takon teruske ya ora candake ya. Ayo, Dit. Nyingkar nyingku. Ambok kali udut to, Dek. Ah nggih ngoten. Enake ngrungokne tembang kali udut to. Sing Suasanane ben gayeng. sing gedeng ning sing jak banyelanting gedeng. Lho, lha kuwi kepiye? Barang lawas ki yen didudai ya kepenak. Sesuk melu sapa? Wiwitane nyingkar nyingku. Rayunan Mas Kritik Mbak Birgita Mas Kritik sing romantis. Diajeng pir kita. Dalem Mas Klitik. Yen sinawang saperangan gamelan iki sing ndak senengi mung kendang lan suling. Kok saged mekaten Mas? Iya, kendang lan suling kuwi iso nyawang ning ora iso nyanding. Ngono diajeng ya. Nggih matur nuwun Mas Klitik. Mas Kluthuk rayuan untuk Mbak Wino. Kendang ngomong ora. Omong apa? Lah kowe iki ngomong apa? Rayu. Jajeng. Hmm. Ora nawandel ya senak kristan iki jaba kowe cah. Emang ya. Si anak-anak cilik lho. Emang ya. Anak-anak cilik lho. Aja yak-yakan. Bojomu ning omah ngemiki. Eling. Si ayu bojoku iki. Wong ora antepan. Lah kowe kalahe karo aku muni sik ngemiki kok. Ngono lah. Anu Mas, kok kamerane tak kenal dulu. Lar ngopo? Bojoku ndelok ya, Mas. Terus ayo. Wino, Wino. Mboten susukmu rada ngoten tak dul. Alah modus. Kok wedhus piye to sampe? Modus kok. Oh, modus. wah. Lah kowe kok ya serik wong sing dibenakne kono sing Ya aku ya pengen lho Mas ana kuwi sing aja kowe meri darbe ing liyan. Kuwi sik apik awakmu gawe sunduk mentul siji. Tegese siji-sijine wanita ora ana liya ya mung kowe sing tak tresnani. Ngono lho. Mas. Kuwi bojone kuwi mbok wae sunduk mentul nyapa sebabe? Sebabe kowe tak encepi seklop. Kejem e ora. Ora. Apik lho kuwi. Sadis. Nembang ora. Terus Sekop. kamu judes.
Dalem, Dik. Panjenengan setia to Mas kalih kula, Mas. Ora nono paribasan mudune lintang lan rembulan kejaba kuwi sing bisa nyaketi marang sliraku diajeng. Mas Klitik. Piye, Dik? Adik kepanasan. Panas to? Iya. Duh, iki matengane. Sumo Mas Klitik. Aku nek ro wong wedok ngalem ngene iki suwen engko ndak umum aku. Kene Dik, kene. Mas, Yo. Mas, Yo ngene dilapi. Mas. Setia ra karo aku? Setia ra karo aku? Setia. Tenan ra? Yo. Sumuk ya aku. Sumuk lho kipas ono. Panas. Hmm. Oh alah ya panas balang iki. Lu buat terima. Kaya teh celup ae malah ora. Mas Klitik. Dalam. Karena panas ini aku jadi haus. Aku pengen minum matengane Mas iki. Klitik. Jaluk amangel Ram. Ya ampun. Nyok, Mas. tak mimi sing banyak oksigennya. Heeh, ben gak sumuk ya, Mas. Ah, Mas aku yang ngombe. Arak doyan arak. Sinden nek dumeni arak. kok diombeni apik ngono lho. Iki apa? Lah iki lho. Yo jamu Jawa. Jamu Jawa. Aku rasa yang kalau kira mungkin ini. Genting nih. Paringi ben sehat kok garwamu Iya. ben sehat. Aja kakek. Wes aku, aja kakek. Nggak kok diombe dhewe. Hei. Lah kok bombe? Sing nyuwun kiki kok Ilingno terus menehno karo ngene iki no ora. Lah kalian nek racune bre sing bongko ben aku sing. Oh, no. Iya. Elok iki. Aduh aja. Iya. Ora. Mas aku lapar, adik lapar, pengen makan. Bojoke jane kere apa biasane? Apa-apa njaluk Wes sampean jane setia karo aku. Iya. Ini ya, Dik. Heeh. Jangan bisa habis rapat ta Pak. Makan pisang ya, Mas. Amit. Mas aku ya luwe, Mas. Piye? Aku yo luwe kok. Oh aku dhewe rung mangan kok iki sambat aku. Lananano. Apa? Lelampahan. Kas dating lho. Kowe ngopo to? Mbremeng dhewe sambat dhewe iki. Kaya pas payu-payune kaya pas tuwek ngono lah. Lah kowe Adile Gusti Allah ngono kuwi, Mas. kowe engko yen diweni tenar kok kowe pas nom bujang. Kowe kon tentani ngrusak pager-pager sing wis apik. Mula ngene-ngene iki kowe diweni tuwek pas sukses. Mula nggih ngelingke suksesmu tuwekmu kuwi mung kanggo mulyake keluargamu. Ngono lho. Tuk awake dhewe padha. Nah, ngono lho. Kowe contonen iki lho. Adimu iki lho, Dilon. Lah piye kuwi? Dina-dina iki bar konangan ra to kowe. HP disita. Panitia telepon iki. Terakhir Wino. Gagak guyon. Terakhir. Iya. Lambo gurap lho. Iya, emang gini konsepnya. Lipstik apa lipstik itu? Lipstiknya ya dikasih glossy gitu. Oh, alah. Bojomu lipstik apa to? Oh, kamu pengen gilap toh? Sini tak buat gilap. Gurap. Iya. Ora. Gurap. Lambo gurap. Terus no tulus nadyanengku. Gubuk, gul ora. Lah ya sing ning gubuk iki kok gugul-gugul. Gubuk iso gugul. Kadek ini sing dianu Pak Taslim terus. Ning Mak Taslim sing entuk jamu lho kuwi. Penumbuh santai. Ngono kaya turu kondisi. Aku iki mulane Mas kuwi mbiyen gundul tak seneni. Dagelan gundul akeh. Ki mbiyen gundul tak aja gundul, geger arep bojone. Lah ngapa? Lah piye to? Anak-anak cilik to, bojone ngemiki. Heeh. Lah bocah bayi lak mesti rambute ra enek. Mana? Ngemiki lah iki turu ning andinge anake. Heeh. Anake renek lah sing enek deke. Lah bojone ngrayahi sirah. Wah, ketok gundul anakku iki. Lah kok dincepne lho, kaget to, Mas. Lah kok nyedote banter meneh.
Lah kok dhek Lah pas bapakku liwat Pak Jolega. Nah, Suwargi. Lah inggih Pak Suwargi bapak kula liwat kula pas kamarku lali selambune Pak. Mlaku tekan muni. Oh alah si gundul ngempeng. Kok ngedan. Domongi ora percaya. Si gundul ngempeng. Ya nang, tenan nang. Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang enggak Garangan Mas. Loh.